jane wis tobat. Sobat kok wis nyolong nes to, Kang? Aku kuwi dipanggil karo sapa? kuwi lho. Penggedene sing omongane ra genah. Wis dikokon nyolong. Dikongkon nyolong karo yuyu rumpung sing ngakon. Nyolong pusaka. Wong dikokon nyolong kok yo gelem to, Kang? Malah pusakane wong aja semi. Iku. Iya. Lah kok sakmono piye, Kakang? Lah kuluk kanigara. Sabuk kaliwangke, klinting gumbala geni karo keris rambut pinutung. Lah kok adi banget. Papat cacahe. Papat. Lah iki ngene. Piye, Kakang? Iki bakale oleh duit akeh. Olehku gelem iki opahe ora sithik. Mula Piye? Aku anut ya. wis kowe meneng wae perkara iki perkarane wong lanang kowe ora usah melu-melu. Iki aku tak adus. Noh. Iki Kok kon ndok aku, Kang? yo. Yo tak kake rene yo, Kakang. Yo. Kok sakmene piye iki? Pusaka apa ae malah aku lali kabeh. Kula nuwun. Monggo. Kula nuwun. Sampean goleki Kakang Sondong Majeruk. Yo, Apa, Di? jebul antip panggrahi tamu. Ora klebu. Bayu, Piye? aku tak takon yo karo sampean blok wae. Iya, takon apa, Di? Mergo persamane iki isih pernah dulu. Tega larane ra tega patine. Iya, bener. Kok kowe rung turu iki mau mikirke apa to? Aku iki nggawa iki lho, Di. Iki apa iki mau pusaka apa aku ya lali. Mesti maling karo kowe, nyolonge karo kowe, balane kowe kok. Kakang Sondong Majruk wis kelakon nyolong pusaka. Iya, mesti karo kowe wong balane kowe. Buyumu? Iya, pancen karo aku Lah mang. iya, mesti tak Bejo awakmu yu. Piye, Di? Kakang Sondong Majruk iso nyolong piandel. Lah, iki kira kok dadi wong sugih. Iya, jarene ya regane larang kok, Di. Iki lho sakmene iki lho. Jenenge apa aku lali? Lah iya. Piye? Tapi apa nate akan ngono iki. Adus. Lagi adus. Pusaka tak gawane tak dole mergo sing pesen iki mau wis arep-arep karo aku. Mok dol kowe. Kok Iya. duwike aku lho ya. Aja kuwatir. Mengko duwe bakal tak wenehke kowe aku ora bakal bodoni. Oh, ngono ya. Ya. Ya wis. Hati-hati. Duwe aku lah wong sakmono piye. Boleh. Apa Kakang? Wis, aku wis baradus mari kesel. Iki tak gawane ning nggone panewu maguhan tak wenane karo penggedene yuyu rumpung. Apa sunok wis nih Kakang? Ayo kuwi mau kolok kanigara. Sabuk taliwangke, Heeh. keris rambut pinutung, Iya. klinting gumbala geni tak gawane ning nggone maguhan. Kakang Sondho Majeruk. Apa? Iku mau wis digawa adimu kae didolke. Sapa? Iku mau wonge segede mau lho, Kakang adimu kuwi sapa jenenge? Sondong Maketi. Iya. Wah, ciloko iki.
nalarku. Kang. Kowe arep nyang ndi, Kang? Sondo Majero. Goleki bajingan. Goleki bajingan. Iya. Bajingane nek kecerok keprok sirahe. Keprok biase. Iya. Sapa bajingane? Bajingane iki kowe. Aku bajing apa? Kowe ning omahku rewo-rewo nek malinge iki karo kowe. Gorene. Kulung kanigoro. Sabuk tali wangke. Kelinting gumbolo geni. Karo keris rambut pinutung. Kakang Sondong Majero, Maketi ya kabeh iki mau aku ora bakal selak. Aku nggo piandel iki mau sak temene mung aku kepenyelametke nyawamu supaya kowe iso urip nganti tuwa. Yen kowe ngrebut pusaka iki bakal cepet. kowe ra jeneng nyelametake aku nang kapara kowe arep mateni aku. Ora, nyelametke kowe tenan ta? Nyelametke piye? Wong kuwi aku sing nyolong. Sing ngongkon ki penggedene menyang ing Maguyan. Wis tak colong genten mbok colong kuwi. Kang, Wis gorene. aku iki seyuman karo kowe mergo kowe iki dulurku. Kowe nyolong piandel iki yen nganti dingerteni sing duwe panguwasa, kowe bakal mati. Lah iki tak balekke, kowe urip Lah iki. Iki lho. Padha karo aku ki nyolong ora ana wong ngerti nang kowe sing ngomong-ngomong. Wis gorene lak jaluk kowe meneng wae. Oh, ngono kuwi, Kang. Nalika kowe isih nom, kowe dadi bajan sing kondang, aku bokang ampuh. Kowe dadi maling, kowe dadi gento, kowe dadi jeger peco. Saiki wis tuwa, kowe tak elingke. Apa aku tega kawan kowe, Kakang? Ora usah kok elekke. Aku iki wong giyang, ora perlu kowe ngelekke aku. Aku sing ngelekke kowe. Ya wis ya tamani. Iya. Robol wadukmu kowe. Wong tuwa dikandhani wong nem ora percaya. Mati bodol. Wetengmu wis apa merasa. Playune maling sangka ing Mojosemi tumuju ana ing tapel wates Maguan Parandene Mas. Kowe ayo ngono kowe. Kowe nyemen maling. Kowe nyemen maling aku ndak maling. Mlayu nek kulon. Sing kelangan iki dadi kowe nanging aku. Nak Mulane aku kabeh para lurah. Tak kepiyake supaya hujung marang pelayune maling. nak uyung elakan goleki bojoku. Golek sapa? Ning nemene bojoku, nyonya iki. Maling iki ning nggoning tapel wates Maguan lan ning nggoning tapel wates Wonosemi. Piye? Iki nak ora kleru maling kok Maguan. Ono. Ra koyo ngono dikembang saya. Mek nah. Wong wedanane kondang kok Maguan iki. Enggak ono naik
nak mune koyo iki ora ono. ora ono. Iki nyetno wong-wong yo nyemi. Wong sangka Maguan, maling Maguan sing tekan ning gone Mojosemi. Nyangemu nyunyak lho, nyangemu. Nyangemu nyunyak lho. Iki aja mbok gampang Kowe ya iya ngamangno mengono iki. Iki mengono makni malinge makni. Lah kowe ame tak lakmono ning ngene nyak langcuk. Padha. Cocok. Maling iki mlayune ning Maguan. Aku percaya maling iki tandurane wong Maguan. Kalebu kowe tak lapor. No, fitnah. Aja fitnah sampean. Kowe aja ngene ndasmu wis. Padha-padha kowe ya wedana, aku ya penewu. Wong iki nyek-nyek. Nggih, ngene. Lah weteng nang ndasne ning etan. Dawuti. Anake mani Keluwen. weteng nang ngene. Tekan lurah ya kojlok. Lah kula niki ngitung sampean iki dadi. Lho ngukur kok kliwat sirah iki. Siji. Lho, aja kono. Ayo sikile kok kaya benik. Ning nyeno wong-wong nyemi. Wong mau nyemi. Wis padha-padha. Kacek sithik. Iki kanggo mbuktekake perkara maling. Kowe ndakwa nek maling iki wong saka ing Mojosemi. Ora ndak wong tenan kok. Padha. Aku dhewe panggrebo maling iki tandurane wong Maguan. Saiki kabeh iki mau kudu gelem ngakon. Aku ngelem nyukmah. Aku kok gak duwe. Ngajel Kang Mas. Kowe ngajak sumpah. Sumpah apa? Cuma ngono. Hah? Kewani sumpah. Sumpah apa? Cuma ngono. Iki aja ana mendung, aja ana udan, ora gelem Ampun sumpah. Mas Man. Kok ngomong ngono. Nek ana wali liwat. Niki Lah nek ana wali liwat sing kleru gen ketok klerune, sing bener ya ben ketok bener ya. Ngene. Nggih. pripun? Nak. Ngene iki. Kok apa nyak bola iki. Gimana apik? Alung digek saya boro. Lho. Nek men anu men Indonesia. Lah, ngoten lho. Au. Panemu. Aku duwe ngono. Caramu Makning makni nyemakno ning Maguan, nyemakno ning Pok yo nyembi. ya, Makling iki didekno ning tengah-tengah. Ngene kok, didekno. iki ning tengah-tengah Nah. apel wates Maguan. Kowe nyembi, aku yo nyembi. Nunggu dihitungi ambek penting iki. Nah, didekno. Nak maling iki mau Nek rubuhe ning ngetan. Menake iki wong Mojosemi. Nak mayat iki rubuhe ngulon. Yo aja semih. Perkara iki kowe ngajak totoan. Yo, Angene kok ndi angin? Lho, angene bareng. Angine saiki Aku ngono ae tanggane. lho. Ya nanti manggone tan kok malah arep konde maling ngetan. Weh. Didekno ning tengah-tengah. Minyak kali. Yerena niki Yo, kuwi yo. adil. Kuwi adil duwe totoan. Ayo. Totok. Karepmu Nyang gawe. Nganggo tontonan. Tekalah, yang menang ben menang. Ayo lho. kowe ngajak totoan bondo donya saka ing Mojosemi. Bokur karo bondo donyane wong Maguan. Wah, kowe man. Ngono dunyo lek goleki anak manah nek nggih kok. Lah totoane iki apa? Nyang gawe ngonek angin makin iki lho kowe nyetan. Kowe minggat. Kowe minggat kok yo demi. Ya. Lah nek mayat iki mau rubuhe ngulon. Aku ini ya. Namiye. Totoane iki nak kanggo naken wirang. Totoan bur manuk. Sapa sing kalah diblojeti ogen ketok manuke. Ning mau jadi sini mau jadi yo. Sing diblojeti sing kalah. Wah, Wani apa ora? Ora saweti. Ora saweti. Wedi, udah keliru wedi. Ayo. Aku yang nawet yo. Roti waneni. Bener Weh, pani iki. Wani. Ora kowe ngalah. Aku blojeti Ah. sandang. Iya, aku tak turut-turut pinggir. Tak
wirang gen wirangan. Heeh. Koso baline Aku. nak kowe kalah, kowe tak dojeti. Tak coploki. Kowe metu rono karo keok turut pinggir. Wah, wong pitik iki aku. Gen wirangan. Sama Salam riyen. Nengok. Ih, nengok. Ih, tekan dia. Wah, ngene kok kula bojomu. Oh, sekali. Tadi. Nangan. Tangan. Sowan dulu. Delok. Rupa-rupa yo. Mayat sakti. Tangane dak lho. Apa? Mayit iki rubuhe menyang endi? Golek ngulon, ojo ngulon. Ora dilit salah. Oh, perkara iki kacek. Kurang maju sithik. Tur manggone sampean salah ning kene kok. Mana ning kono ya menang. Lho iki wewengkon Mojo Semi lho. Loh, niku rak dikototoan mawon kok. Perkara manggon kok. Oh, perkara manggon. Nggih. Wis manggon. Ngono. Iki nak rubuhe ngetan tegese kowe kalah. Nah, Pesan ki mesti menang. Anu moinan yo. ayo. Mula. Panggung, ya aku tok. Menewu. Aku ra melu. Ame matu njaluk rokok sak mutan, ngomong tak. Kok budi wong. Pak, ngapune ngomong suwe. Minta maaf, Mas. Wis ora ono maaf-maafan. Iki kanggo mirang-mirangke wedana yuyu rumpung nggonmu awit sore nganti esuk iki mung isine kowe. Nganti kedadian pusaka Mojo Semilang iki mergo kowe. Aku yang ngono. Ora iso. Lah perkarane buktine mayit iki. Maling mayit. Nek nyone aku nek mbok nyatno ora iso. Kok ora iso? Anane aku nek menggono ngekon ya. Kowe tumindak sing kaya ngene iki lho sing perintah. Ana. Sapa? Nyomo. Sapa? Nyomo. Nyomo sinten sampean niku malah. Nyomo sinten kok. Ngomong baik no. Malah melu nyomo. Nyomo kuwi sapa? Nek kowe ape mentungi nyomo. Ora kowe sing lakoni kok. Kowe lah dikongkon, lah kowe iki sing lakoni. Lah. Ah. Sapa Di? Di, sapa Di? No nyak kowe. Iya, lu tak piye to? Oh, kalah totowan. Wirangan, kiri wirangan. Nak ngono nak. Ayo, aku tak pakai lho, Pak. Aku dadak. Kaya menolak zaman dhewe. Aku tak coploki dhewe. Aku ra melu-melu jajane. Iya to kok. Aku mau katokan ora ta. Sing dosa sampean aku melu nanggung ngene iki lho. Lah ngono nak iki mondo-mondo. Iki Ngono naknya. Iya. Iki sing totoan adil sing diarani bur manuk. Jare, abe. Jadi barang. Iya, kok mau kowe janjine piye kok malah. Aku kaya nulis yo. Iya. Anek ngami malang nih. Bur manuk kudu dicoploki gen kari manuke. Atoan kok pirang-pirang. isen neh. Iya iki. Kowe nah. Enak. Wah, iki temen. Nih. Wah, apa yang ami-ami ane? Gue. Tangan lu iki kok. Wis. Malah kewirangan tak tau Wedok ndongake. Kan kowe tanggung jawab ya. Iya, Ono mak ono nang arah wani. Andungan
nek atok awan. Ampun Mas. Ayo sama. Malah mate. Sampai kentut. Ya orang nek nemen. Nah ini nguniku. Larat. Wes dicopo. Eh? Nanti copo. Tenanan iki. Iya. Tua, tau apa malah. Ana wong ngani sing wis dinekno. Iya, langsung tekno. Ayo. Ampun Mas. Sembahmu, totoamu, kowe ndodok karo keok-keok ogen kewirangan. Taek. Bareng. Bareng jejer. Alah, aja ngentut. Cekap semanten para pamirsa. Wah, gelaran ketoprak berguduk-duk. Ngene iki nek ora manunggaling rasa cipta karsa ora bakal ana. Mergo Pak Nyomo iki ketoke elek. Anu. Maksude ketoke ala samubarane ning atine ati berlian. Nyatane jagat Jawa Timur. Jatirogo rawuh. Aku Uni Soviet rawuh. Lho. Rasa apa? Mergo betheke apa manjing paseduluran. Ben Sri Kawedar iki keprae apa? Lah ya Asmarantaka. Ketoprak lah jenenge bae. Ketoprak berguduk budaya, Nes. Iki nek ora ngene ora bakal iso dadi, yo ora? Ya. Lah, sing kurang apane coba bedhek ayo. Sing kurang mung payune. Ya tak dongakno ora payu lah jane. Tak dongakno muga-muga kanthi ngestreni Mbah Nyomo, ngestreni putune, muga-muga iki minangka pambukaning lelaku. Lelaku laris manis, ya. Ning iki dibari ta ora kok. Pak Nyomo sak keluarga anu putrane Mbak Nir. Sapa? Mbak Ning karo Mas Agus. Saya Prasetyo Aji. Weh kecangkeman. Nyuwun pangapunten nggih, saged kula namung urun keringet, mboten saged napa-napa. Muga-muga anggene panjenengan netepi darmaning tuwa, nyelamaken ingkang putra dados anak ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agama, nggih. Dan tutup nek wis ngono kuwi. Kasih ngatur kula wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamit nyuwun pamit.